adicara paragan siswa 1 2 3 dok kanthi lelampahan panggih gagrat ngayogyakarta hadiningrat kawiwitan. Mila wonten ngarsanipun sedaya paraga kula aturi jumeneng hanepangaken asma setunggal bapa setunggal katur dumateng Bapa Dwijo Pambiji kasumanggaaken. Nepangaken nami kula Yuryani minangka kula badhe ngadani panyandra pacara panggih saha adat karo Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nama kula Dewi Astini ingkang dinten punika paragan pambiyantu. Matur suwun. Lajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken asma kula Muhaimin. Kula marga minangka pabiwara ngaturaken adicara srah panampi, adicara panggih saha atur pambagya warga. borong Dalam Pak Cepi apa? Ngelamai marga pabiwara. pambiyantu. Nggih. Pabiwara ngaturaken srah panampi. Pambiyantu kemawon. Nggih. Kula Salajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nama kula Erlangga Dwi Wicaksono Erlangga ingkang kadami paragan menika pambiwara. pambiyantu. Lajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nama kula Ria Yuniawati. Rina Ria Oh, Ria. Yuniawati. Ria Kawula pambiwara. Kulo Lajeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nama wabarakatuh. kula Lulu Atul Nafisah. Paraga pambiyantu. Pambiyantu. Inguria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nepangaken nama kula Diandri Amelia minangka pasrah pinanganten. wabarakatuh. Pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nama kula Lilis Handayani. Wonten paragan atur penampi pasrahipun pinanganten aku. Atur panampi. Matur nuwun. Salajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nama kula Rita Ernawati. Rita Ernawati. Kula Marogo Pambagya Harjo. Nggih, matur suwun. Lajengipun Sampun. nggih. Sampun. Para kadang Oh, kirang setunggal. kirang setunggal sinten? Kirang setunggal Bu Iva nembe napa ngagem rasukan. Paragan napa? Ursitawara. Ursitawara. Iva Bu Iva. Iva di bawah Ursitawara. Iva Sari Ursito. Iva Sari. Nggih. Pun. Monggo para kadang ingkang jibah nampi ayahan pambiyantu jumeneng wonten mriku ingkang sanesipun mapan wonten papan ingkang sampun kasiagaaken. Juru Panoto Pitoswara kapikak kanthi gending santi mulya. Nggih. Nggih, kasumanggaaken.
Sampun siap. Sampun. Yes. Dengan mau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga urus sesepuh yang disebut tentang aku restum ring pakoyane kautaman ingkang tuju kinabukti. Para pangembang-panggembating bojo kinariyo pangayomaning para kawula desih ingkang tuhu pantes sindersa sumawana sangyaning para rawuh kakung saha putri ingkang tansah singgata ing kaumat. Leleti panjenengan sedaya lan kula jejering titah ingkang tansah kapurpun kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila sumangga langkung rumiyin kula nderekaken tansah hanunjukaken puji dalah puji syukur wonten pangayunaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene sampun kapareng hamilakaken kegiatan Gusti ingkang Maha Agung, dene sampun kepareng hamilakaken kegiatan tuwin kawilujengan satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal ing sasana pawiwahan wanci punika kanthi winantu ing karaharja. Salajengipun tuhu linepatno ing deduka tinebihna ing sawiring sesendhun dene kula cumataka lumarakaken satemah hangempil kamardikan nyiget ngegya nembe wawan pangandikan nuninggih awrat mundu dawuhipun Bapak Andri Kurniawan kula kapijikinen andherekaken lampahing upacara wiwahan
Dauping pinanganten sarimbit nenggih putra putrinipun Bapak Andri Kurniawan ingkang asesilih Roro Herlina Daud kalian Bagus Andika David. Atmojo kakungipun Bapak Tri Septiono ingkang lenggah dedalem ing unggul pawenan. Namung sakderengipun nganggono bilih kula hamung boboting tiyang judul ingkang cubluk amblali potong ing saserepan miwah asor ing samkawis pramila kang jangkeping kaksila punapa dene wonten cupet cewet atur kula ing mangke ingkang saestu lan saged adamel suka renaning penggalih panjenengan sedaya. Kaparenga kula hangadang rumetaking sing pangaksana sangga adilenggah ingkang tuhu kinurmatan wondene rerencening adicara ingkang badhe hangrenggani wiwahan ing wanci punika meninggih kadi ingkang badhe katur makaten. Titi laksana ingkang sepisan pambuka kalajenging adicara ingkang urut kalih ninggih lumaraping Sri Atmojo penganten putri ing sasana rinengga ingkang rinacik ing adicara urut 3 rawuhipun penganten kakung kalajengaken sah kenampi wondene adicara angka sekawan upacara adat panggihing pinanganten sarimbit waosan pustaka suci Al-Qur'an rinacik ing adicara urut gangsal ngungkap adicara angka 6 nenggih atur pambagya harja kirap ing kemanten rinunce ing adicara angka 7 saparipurnaning kirap tumuli hangancik adicara angka 8 nenggih pedharing sabda tama lajuning upacara dungkap adicara urut sangga nenggih hastongkara utawi doa wondene adicara angka 11 panutup makaten saking adilenggah ingkang tuhu kinurmatan rerencening adicara ingkang badhe hangrenggani pawiwahan ing wanci punika salajengipun kanthi tansah hanyadong pangayoman ring Gusti ingkang Maha Agung mugi tumapaking dadi wiwit purna madya dumugi wasana tansah lulus raharja kalis ing sambekaya kaparenga upacara tumuli badhe kula adani pinangka pambuka kula hangaturaken sesanti pamiyaking warana kinarya sarana hamemayu hayuning sasana katur sagung para rawuh kula dherekaken sekeca lenggah kanthi mardikaning penggalih hangantu adicara salajengipun nuwun
Para rawuh kakung saha putri ingkang tuhu berbudi mahambedharma. Ing salebeting panti busana pinanganten putri sampun purna yegya hangrasuk busana pangantin. Kaparinging karsa nedya hangrumiyini lenggah ing sasana tinangga. Pramila katur juru pangadi busana kasuwun hamratitisaken adicara punika. Katur juru panata pitaswara kasuwun hangiringi kanthi larasing gending ketawa. Binarum sorat praduga munyang rayi ambabar gending Tawang Kartejo laras lendo patap mayura kanthi wana-wanadya Sulistya ing warna wijil saking panti busana. Tekanti manjing sasana lenengga. Sampating busana ingkang hangimba busananing Prameswari Wata. Tinon saking Mandrama kawulian Abiyar, Kompyor, pating Galembian, pating Calorot, Pindha Kartika Gunung Sirlapan. Mila ing wadana sumul gilar-gilar Pindha Kencana binabar. Olarapane mila cendani sinungging pepaes awarna Krisna. Rikma anjanes cecunduk pineta wulan tumanggal denapi centung kanan liwah kering lir peksi jiwa-jiwa junduk mentul pinasang tata minatut katriubing maruta mondo pindha hastane wong ayu kang lagi ngawe-awe kekasih. Ugal nekuk kapenet ing sesekaran pinilih lamun kadulu tuhu imbuh hamen pesi lamun Jinandra kalustyaning pengangetan putri saya pilih warna kurang condro dasar sedang dedegi mantesi genging sarira sasolai milawani lelewani tansah hanuju kono anggambaraken lamun pinanganten putri tuhu wanodya ingkang pinter bekti marang kagunge ingkang mangke nggih lumaksana pinanganten putri wis ngancik unggian kang pinuju dening juru Sumbagya aturan lenggah ing dampar pinasri nalika semono pinanganten putri wis lenggah anggana raras
tegese lenggah piyambakan jroning kalih hamung tansah hangantung rawuhipun ingkang raka garpa parandene datang kawijil pangandikane hamung sewuning wadana sung sasmita ugi ngarekaken daya-daya kaaturan rawuh. Sagung para lenggah ingkang winantu ing karajan. Adicara urut 3 nenggih rawuhipun pinanganten kakung. Kalajengaken adicara sah penampi. Awit saking punika katur manggalaning pangombyong panganten kakung mugi kapareng tumuli handheraken pinanganten kakung jengkar saking panti palerman manjing sasana wiwahan. Katur Bapa Trisetyana ingkang jumeneng sulih sarira Bapa Andri Kurniawan hanampi pasrahing kemanten kakung. Jinajaran kadang juru wiraya kasuwun siyaga ing gapuraning wisma. Dumateng juru panata Pitaswara kasuwun ambiyantu ambiwada rawuhipun panganten kakung kanthi larasing gending ladran wilujeng laras pelok patet barang. Sumangga. Tanggap ing sasmita sang pinanganten kakung dupi pirsa lamun wis tilengga dening garwa pepudyanipun. Daya-daya jengkar saking palerman arsa manjing sasana wiwahan. Tanpan para dalu saking gawuraning sasana wiwahan sampun katingal bebiyaring cahya pindha teja kinuwun Prabowo. Saya dalu saya cetha saya caket saya galela saya punika tejane risan pinanganten kakung ingaya dening para kadang sentani dasar pinanganten kakung Bagus Pasuryani mikolehi piagegi katon lamun bawa leksana bebudene sampama tamtama sayekti sembodo wiratama prawira jayeng palugon tata tunggun tanggon tanggung jawab prateng windon.
pasrahing penganten kakung badhe kasatira dumateng panjenenganipun Ibu Amel ingkang ing mangke badhe katapi dening Ibu Lilis minangka sulih sarira saking Bapak Andri Kurniawan. Pramila katur Ibu Amel sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sangyaning para sesepuh saha bini sepuh ingkang tuhu kinabekten sumawana para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin kula hamunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene sampun kapareng hangayomi lampah kula sakadang. Satemah wiwit saking kranggan dumugi ingkang papan menika tansah minantu ing kawilujengan. Salajengipun mugi kalilana kula matur wonten ngarsanipun Bapak Andri Kurniawan Sarindit lumantar Bapak Tri Septiono ingkang tuhu kinurmatan. Kula pun Amelia kairing sagum para kadang pangayap kautus dening panjenenganipun Bapak Tri Septiono ingkang lenggah dedalem ing kranggan supados sepisan ngaturaken kasugengan saha salam taklim. Mugi katur wonten ngarsanipun Bapak Andri Kurniawan sekalian dalah kulawarga. Ingkang angka kalih nuhuni rantaman ingkang sampun gumantuk saking para prayogung ingkang sami hamangun bebesanan. Kula kinten hamasrahaken pinanganten kakung sejuga ingkang apaparap Bagus Andika David Atmojo kakungipun Bapak Tri Septiono kanthi panyuwun mugi kadhawuhaken kaliyan Atmojo putrinipun Bapak Andri Kurniawan ingkang asesilih Roro Ayu Harlina Primatasan manut tata upacara adat ingkang lumamah. Ambok bilih sedaya sampun sameka tuwin satata bebasan ulam mungguing rampatan. Jar pinanganten kakung ugi sampun siaga ing diri lan rumanti ing pakakti. Pramila pinanganten kakung sumangga kula pasrahaken. Mugi enggal kedhawuhaken hamung puja puji sesanti basuki saking Bapak Tri Septiono sekalian. Mugi handayani tumrap pinanganten Sarindit satemah tumapaking gati purwa madya wasana tansah ing ayoman dening Allah Subhanahu wa taala lulus raharja kalis ing sambekala ing wasana ambok bilih wonten kiranging rapsila tuwin subasita sowan kula sakadang menapa dene wonten kital kuciwaning atep kula ingkang boten damel rena ing penggalin panjenengan sedaya. Kaparenga kula nyuwun agunging pangaksami. Pinangka panutuping atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tatas titilan tipis
mejaring sabdo pasrahing pengandai kakung. Tumuli yo katampi dening Bapak Andri Kurniawan lumantar juru wicaranipun noniki Ibu Lilis. Pramila katur Ibu Lilis sumangga. Ngapunten Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagung para alim, para sesepuh saha pinisepuh, langkung-langkung bapa panjenenganipun Bapak Kyai Wiyoso ingkang dahat kinabekten. Para pangarsaning praja ingkang tuhu pantes sinudarswana. Sumawana para rawuh, kakung saha putri, utaminipun pangombyong pinanganten kakung saking Keranggan ingkang tansah sinugata ing kaurmatan. Kanthi tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang Maha Agung, kalilanana kula ingkang piniji minangka sulih sarira saking Bapak Andri Kurniawan kaliyan garwa keparenga lumarap atur saperlu badhe hananggapi wedaring sabda pasrahing pinanganten kakung saking Ibu Dian Putri Amelia ingkang piniji minangka pangarsaning duta saking Bapak Triseptiono ing Keranggan. Ibu Dian Putri Amelia ingkang tuhu kinurmatan langkung rumiyin keparenga kula hangamali ngaturaken pambagyo kasugengan sak rawuh panjenengan sakadang pangombyong. Salajengipun hananggapi pangandika panjenengan ingkang katemben kawedhar nuninggi ingkang sepisan paring salam taklim saking gesang sak kawula wangsa kula tampi kanthi suka bingahing manah. Mekaten ugi salam taklim saking Bapak Andri Kurniawan sak putra mugi katur panjenenganipun Bapak Triseptiono sak kukuban. Ingkang angka kalih panjenengan ngamasrahaken pinanganten kakung sampun kula tampi kanthi gembiraning manah saha badhe karengkuh kadidene putra pribadi. Wondene baparing pitedah saha panggulawentah dumateng pinanganten Bapak Andri Kurniawan sakamat-kamat badhe mbudidaya murih pinanganten sarimbit sembada ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh dumugi ingkang KSP temah bagya mulya ing gesang bebrayanipun. Dene ingkang angka 3 Bapak Triseptiono ngersakaken badhe hambayang pinanganten sarimbit ing dinten ingkang sampun piniji boten langkung Bapak Andri Kurniawan ugi namung badhe jumurung karsa lan insyaallah Bapak Andri Kurniawan sak keluarga badhe ngamombiongi. Salajengipun sak paripurnaning pahargyan mangke panjenengan ngersakaken mundhut pamit Bapak Andri Kurniawan namung saged nderekaken kasugengan mugi tansah widodho ing marga ngantos dumugi punjering parasjo. Mboten langkung sedaya kekirangan saha kalepatan anggenipun hanampi saha ngacarani rawuh panjenengan sakadang pangombyong Bapak Andri Kurniawan tansah nyuwun agunging pangasami. Ing wasana kula pribadi ingkang katiji lumarap atur wonten lepas saha kidal kuciwaning atur ingkang boten damel sukarena ning penggalih panjenengan kula nyuwun agunging pangasami. Minangka panutuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna adicara serah
penampi pengantin kakung. Tumuli badhe angrajik adicara salajengipun. Sangyaning para rawuh, kakung saha putri ingkang tansah sinuba ing agrami. Sampun dungkap wahyaning mangsa kala tumapaking prastawa gati panggihing pinanganten Sariwit. Pramila dumateng Ibu Jara Sumbaga kepareng waha mratitisaken adicara menika. Kairing kanthi larasing gending kodhok ngorek. Katur sagung para rawuh kasuwun mugi wonten keparengipun paring pangestu dumateng pinanganten Sariwit kanthi jumeneng sawetawis. Kumpul panggih temandan kakurwakan pasah pisang sanggan patus sanggan patus yo sanggan pametu awujud pisang rojo sanggan panebus setangkap keaturan pilih juru hampir pisang sanggan Bobo Andri Kurniawan Jalasati Putri Puji Astuti dinampi pilih Ibu Abil Koryani Pratondo pilih Sri Kemanten Putri Nimas Ayu Herlina Primatasari Bus Samakto kepanggihan kalian Dimas Bagus Andika David Pastion wis pinampi dateng wonten ingkang cicir sanggan panebus ya sanggan pametu lumaksana pengantin putri tumuju sasana panggih yo kakinaryo panggih temanten kekawuni kapuwatan pinesepuh ingkang ngasta kembar emaknya Ibu Kristiono Indriani Jalasati Ibu Prasetyani kembar wayang kang awujud wit kalpat tahu diwendalu setar diwendalu kinandalu kayoni Purwo Sejati kondong
panjenengan kinarya rumembi asirat pun lan utuh panggiro kiblat papat woh surya lan trisu kaya bayi bodho bias kembar lumayan minangka kino pilih kang kawihan dalem tansah ajejen kenya lan cecoko margo rahipun Sri pinanganten kakung kinarya sarana nyenyato saking sihin panayamaning Gusti ingkang moh welas asih kini bener saking tolak saleh ilang sarap sawah samarko margoni sini yonyaki anggone Sri temanten aku mugi-mugi tansah manggih rahayu awit saking sini Gusti ingkang moha soyo lagu sang cedak soyo jantan kini danyo Sri temanten pekawi tumpuki pandulu catur nendo ambak bardoyo memaiku ingkang langkung ageng jroning datang soro astogyo umlawi ambana kata kemudian barang binalan tumo jatine lesan tinemu jatine katresnan anggamu podo rangu tuto podo suku toto lahir niji ampianipun ingkang kakung pratandha wektine jejere bumi jejere garwa dumateng kakungipun ing batos amung nyedhong sih panjenenganing Gusti ingkang maha suci lan wis resik lahir lan batin setengah bisa ngadan wahyune kamudhan manggiyo hayu ambil rutun runtungan genyo bebrayan Sri temanten pekawi saking alam donya ngantos dumugi ing delahan ibu juru sunuho tumuli ngasto ponang antiku kalis ing sambipun kalis ing lumito bersama lirupun lan edan Kinarya sarana kelakubana Dinadong sih Pengayumaning Gusti moho
Kena sih. Tanggung jawab nih. Tanggung jawab. Sumangga tunjuki sasono pinanjang ya sasono mulya seniman dan kerawi bagus Andika David Prasetyo anaknya yang terkoordinasi yang ayu Erlina Primatasan sasono pinanjang ikan kebaki keindahan minangka kegambaran besar kamulyan kang nedya kinayuh Sri kemanten kekalih kanggus pinangsulan ing paling palarmu suci lumantar icap kokul dinten punika ari sepuh Surya selipur kali Juni ing Aulia Pribadi Kabupaten Temanggung Manjing sasono pinanjang yen Jinondro Kadya sang nata pindah ing setinggi pinanto Sumangga tunjuki sasono pinanjang ya sasono mulya Sri kemanten kekalih bagus Andika David Prasetyo nganti ingkang garwa kekasih ya ayu Erlina
besar. Sasana pinanjang ingkang kebatin katindahan minangka gambaran besar kamulyan kang kegiyo ginayu sing temanten kekalih kang wis kinangsulan ing paraga lumantar icapun pinten punika ari surya bulan warsa Juni ing Awira pinggir ing Kabupaten Temanggung. Makin sasana pinanjang yen cinemburu radya sang nata ing satinggil pinantara. Muslimah jajan ing dampar kesudo ing sasana mulya Sri Temanten tumuli nindakaken upacara adat salajengipun ingkang menas upacara tampi kaya pembaran inggil Jawa jejer kakung dumateng ingkang lan ingkang ing tembe arsa ngayoni ngayani lan ngayoni kaya lae wujud dono bukulan pasto batin kulit kakten teman lan raos dengan asih dinampi datang wonten ingkang jijir dene temanten putri Diah Ayu pratandha bilih jeng ing tembeling arsa kados dedere babu ingkang setya setya bekti dhateng kakung purna panapining tanpa koyo kalajengaken upacara adat salajengipun ingkang pinastanan upacara dahat terima wasamata sekolah punar jatuh salawingipun ana lawuh ati antep pindang antep kinepun ketel pujono cacat iku wujud golong ingkang alit utawi golong ingkang cilik meratandani golong cilik sadaya temanten kekalih langkung tawis manunggal terus lan kasane arsa besar tunggayakan nyebab ruwet regane kulit anggayu besar kamulyan sesarengan kalian yang ingkang ditresnani
pungkasan menuju tirtone ingkang menep mugi sambarang pundi kang tindakaken kanthi weningi penggalih menepi kalbu satengah bisa tunggu kang dinayu sembodro kang salajio rahayu kang tinuju basuki kakak esti sugeng datat panggung selamat tanpa ribet bejo kang sarwa kajur Borbo atau dahar kang mah iling-iling wiwit timur si kemanten kekalih ingkang tansah agung kinunggung ing pepayune kautama engedaken kalbahunipun Rama lan Ibu arsa suwan ing ngarsanipun bapa dalah ibu nyanyaken tambahin donga lan pangestu ciputipun agung ini camilo limoro ing agemane manunggus pemadane ingkang Rama lan Ibu sembarang cipu kandanane Rama lan Ibu estime trio amun tansah nyadul tambahin dumolan pangestu mugi anggenipun bangun bebrayat ing tansah mandi ayon urut runtun rimbun berdoa ing ngarsanipun dalam tumuli banget bagus nganti ingkang garwa dia ayu dan tumujune ngarsani bapa Rerepe endo matarangan suwati ngarsane ingkang Rama tanggape sasmito nampi suatu ingkang utuh kinasih wiji pangandiyo kilo aris anakku siroka ucap bagus Wama siro kuitmu kang ngantiati ing bekasan bagi omongos saklamino amun dungo lan pangestu Rama lan Ibu kasukaken dumateng putra lan putri kinasih amrihya manggon bebrayan tansah mandi bagya mulya salawinanipun kula panuwun katuraken dumateng Ibu saking kala ingkang sampun kepareng merasaken
laksani upacara kami temanten ugi dumateng para pirsa lirboyo mas lan mbak ingkang sampun melaksanakan laksani upacara. Kakung Sumawana Putri ingkang tuhu kinurmatan. Upacara adat pagi pinangaten saribit sampun paripurna. Salajengipun angrajit adisara ingkang urut gangsal nuwuhi maosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe kaaturaken dening Adimas Samsul Anwar. Namun saderengipun dumateng saking para tamu kasuwun ugi wonten keparingipun nganetremaken swasana sawetawis muring saged amangun khidmating adicara saha angalap umpamaning titi laksana dumateng Adimas Samsul Anwar sumurga. Kanthi waosan pustaka suci Al-Qur'an mugi Allah paring rahmat ing diwahan wajib menika. Sanggup para rawuh kakung saha putri ingkang sabuh permuti maha karma. Dongkap adicara urut 6 neninggih atur pambagya harja saking kaluwarga ingkang hamengkasa. Saestunipun Bapak Andri Kurniawan nedya lumarap atur pribadi. Paradene kapeka saking sanget bombong pingaing manah anambi sih kadarman rawuh panjenengan sedaya satemah dan saged kamijil sedya pamaturipun. Pramila atur pambagya harja badhe kasarira panjenenganipun Ibu Rita Ernawati. Katur Ibu Rita Ernawati sumurga kula dherekaken jengkar saking palenggahan jumeneng ing sasana sabda dumateng Bapak Andri Kurniawan kasuwun jumeneng panganggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun saking para alim, para sesepuh, bini sepuh ingkang dahat kinabekten. Para manggalaning praja ingkang tuhu pantes sinudarsana. Sumawana para tamu kakung miwah putri ingkang tansah sinukata ing kaurmatan. Kapurwakan kanthi ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kula pun Rita Ernawati minangka sulih sarira saking Bapak Andri Kurniawan kalian garwa dalah keluarga ngaturaken pambagya kasugengan rawuh panjenengan sedaya saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pemindhan awit karawuhan panjenengan sedaya. Salajengipun kados sampun sami priksa bilih Bapak Andri Kurniawan sekalian dinten menika handateping darmaning asepuh hami kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih Harlina Primatasari
kaliyan Bagus Andika David putra Atmojo kakungipun Bapak Tri Setiono ingkang lenggah dedalem ing Kranggan. Wondene upacara ijabing penganten sampun kalampahan ing ari kalenggahan punika kala wau tabuh 8 wekdal Nuswantara imbang Pracima mapan ing dalem Andrian. Saking keparenganipun Allah Subhanahu wa taala awit saking donga pangestu panjenengan sedaya upacara ijab lumampah kanthi kalis rancak kalis ing sambikala. Pramila rawuh panjenengan sedaya kasuwun hanekseni bilih bebrayanipun pinanganten kekalih sampun sah menggah paugaranipun negari tuwin agami. Soho kasuwun paring tambahing donga pamuji mugi bebrayanipun pinanganten sarimbit tansah manggih kamukjan tuwin kamulyan dadosna kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinarenga putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Para rawuh kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan. Pahargyan ing wanci menika saged tumampah inggih hamung karana paring pambiyantunipun sanak kadang tangga tepalih punapa dene tandha tresna saking sagung para tamu. Ingkang menika panjenenganipun Bapak Andri kaliyan garwa dalah kulawarga. Boten saged atur piwales menapa-napa kejawi namung ngaturaken bumi panuwun ingkang tanpa pepindhan kairing panyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi sih kademan panjenengan sedaya pinaringan lelintu ingkang satraja. Salajengipun Bapak Andri sekalian ugi nglenggono kathah kekirangan saha kalepatan anggenipun nampi saha ngacarani rawuh panjenengan sedaya wiwit saking kirang bubuh aruh lungguh tuwin subuh ingkang boten damel suka renang penggalih sagung para tamu ingkang menika Bapak Andri sak keluarga nyuwun agunging sih pangasan. Ing wasana dumateng para tamu kakung saha putri kasuwun hanya kecakaken anggenipun sami lelenggahan ngantos paripurnaning bahagyan ing mangke kanthi mardikaning penggalih. Ambok bilih dumugi titi wanci para kadang juruladi ngaturaken pasugatan kasuwun mugi wonten keparengipun hangrahabi pasugatan ingkang katut. Inangka penutuping atur wonten kiranging traksi pila punapa dene lepat atur kula ingkang boten damel sukor raning penggalih sagung para tamu keparenga kula hangadang rumentahing sih pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wijiling atur pambagya raja saking keluarga ingkang hamengkasa ingkang sampun kawadar lumantar Ibu Rita Ernawati sagung adilenggah ingkang tansah pinaroban roping samudra Yuwana Basuki ing mangke pinanganan sarimbit sampun lenggah malih ing dampar dinasti ing semu kekalipun tasih mangu-mangu jroning kalbu karana rumaos kiranging sangu nggih badhe angebur ing samudaning agesang bebrayan. Pramila tansah mangantu paringipun wasita adi saking para sepuh
Pramila daya-daya angraje adicara ingkang urip 8 lan inggih Padaring Sapratama ingkang badhepipun paringaken dening Ibu Iva Sari Noralita katur ingkang ugi nambeten panjenenganipun Ibu Sari. Sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh saha ini sepuh ingkang tuhu kinabekten. Para manggalaning praja ingkang tunggu pantes sinudaksana. Sumawana para rawuh kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan. Kaparenga langkung rumiyin sumangga kula nderekaken tansah nunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene wanci punika tasih paring rahmat, nikmat saha kekiyatan dumateng panjenengan sedaya lan satemah saged sesarengan nderek hanekseni dawuhipun putra pinanganten saking dumateng Bapak Andi Kurniawan kula nderek mangayuba bagya dene panjenengan sampun kalaksanan hanetepis saperangan saking dalemaning asepuh nenging mikra mekaken ingkang putra mikramakaken ingkang putra. Kula nderek pamuji-mugi pinanganten saking lestari pinastening jodoh tansah atut tuntut bagya mulya ngantos puputing yuswa. Sangya adi lengan ingkang tuhu minulyang menawi ing wanci menika kula piniji atur sitawara dumateng pinanganten sarimbit. Saestunipun boten trep jalaran tasih kathah para sesepuh pinisepuh ingkang langkung pono ing babagan mangun bebrayan. Parandene mulih boten damel cuaning penggalih Bapak Andi Kurniawan. Sanadyan awrat kapeksa badhe kula sendikane boten ketang namung bebasan mrica kecut ganjel amben. Pramila dumateng para sesepuh pinisepuh kula nyuwun palilah saha pangestu mugi-mugi punika ingkang badhe kula aturaken mangke wonten gina paedahipun tumrap pinanganten sarimbit. Nak Mas penganten sarimbit ingkang tuhu bagya mulya. Panjakanipun tiyang agesang bebrayan mekaten nggayuh kabagyan saha ketentreman lahir lan batos. Suwarga iki ageng surya mataram kagungan paugeran 5 perkawis tumraping jejodohan. Nggeni ngendikanipun wong jejodohan setunggal kudu antaraning urip karo urip. Kalih kudu antaraning manungsa karo manungsa. 3 kudu antaraning priya lan wanita. Sekawan kudu antaraning dewasa lan dewasa. Gangsal kudu antaraning seneng karo seneng. Gangsal perkawis kala wau menawi dipun raosaken sakeblasan ketingalipun lucu nanging menawi dipun suraos kanthi saestu jebul nggadhahi makna ingkang lebet. Nak Mas penganten sarimbit ingkang kula tresnani
Kados namung menika wawasan ingkang saged kula aturaken. Menawi 5 perkawis kala wau saged panjenengan tindakaken, insyaallah gegayuhan panjenengan mangun gesang bebrayan ingkang tentrem lahir batos badhe kesempatan. Sangyaning para rawuh kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan. Mekaten ingkang saged kula aturaken dhateng pinanganten saringgit, mugi-mugi saged kinarya coloking lampah pinanganten ngenya badhe mangun walewisma ing madyaning bebrayan agung. Ing wasana kathah ingkang pinanggih kirang saha lepat kula. Kaparenga panjenengan sedaya langkung-langkung dumateng Bapak Andri Kurniawan saringgit. Paring agunging pangaksam. Minangka panutuping atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wedharing wasitawara saking panjenenganipun Ibu Iva Sari Nurahida. Mugi-mugi dening pinanganten saringgit saged katanggi pindha simat paringih kinarya apa ing lampah ngenya badhe lelunggan ing madyaning agesang bebrayan. Para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tuhu kinurmatan. Angraji adicara ingkang urut sanga nenihi paringipun puja hastungkara saking sagung para tamu ingkang mangke kasuwun dipun pangarsani dening Ibu Lia Yuliawati. Katur panjenenganipun Ibu Lia Yuliawati sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinuji asmaning Gusti ingkang Maha Suci, mugi hanganyomi sagung dumadi satemah umat sabumi yuwana lestari. Sinebat panguwasaning Sang Marbudingrat, mugi habeberat sukertaning jagat. Satemah kula lan panjenengan sedaya manggih yuwana niskala. Amin. Para adilenggah kakung Suwana Putri ingkang pantes kinurmatan, kaparengana kula wonten mriki badhe handherekaken panjenengan sedaya dedonga wonten ngersaning Gusti. Kula lan panjenengan sedaya wonten mriki hangestreni saha hanyekseni Bapak Andri Kurniawan ingkang netepi darmaning asepuh dhaupaken putra putrinipun Herlina David. Mugi-mugi anggenipun mangun bali wisma tansah manggih wilujeng tanpa pambek. Amin. Kaos umya bilih ing sang manggih kula dedongan mawi tata cara agami Islam sumangga ingkang raso agami sanes kasumanggaaken dedongan jumbuh kalian kapitadosanipun soang-soang. Lira syafaati sallallahu alaihi wa sallam Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Duh Gusti, kula ingkang Maha Agung, ing wekdal menika kita sedaya ngempal manunggal ing papan menika
nilaaken sih tresno kita sedaya dhateng kaluwarga ingkang hamengku gati saha hangestreni lan hanyekseni anggenipun Bapak Andri Kurniawan netepi damaning asepuh. Mahargya Suto Amiwaha Siwi ingkang sesilih Herlina pikantuk David putra Bapa, mugi-mugi padukarsana paring tumuring berkah saha barokah. Patedhakaken dhatengipun keluarga ingkang hamengku gati langkung-langkung dhateng pamanten sarimbit ingkang nembe kemawon mangun bale wisma nyatangi bayi tanging kaluwarga. Duh Gusti, kula ingkang maha welas lan asih, mugi paduka kersa nuntun lampahing temanten sarimbit, mugi dadi keluarga kang ayem tentrem, keluarga kang bagya mulya, keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, tansah runtut rentututan langgeng ngantos benjang dinten pungkasan. Mugi paduka kersa paring sih rahmat kekancing tresno awujud golek kencangipun bangkit tata jalma. Keturunan ing bangun miturut dhateng tiyang sepuh, keturunan ingkang migunani tumrap agama bangsa lan negara. Duh Gusti, kula ingkang maha paring pangapura, mugi paduka kersa paring ngapura dhateng sedaya dosa kalepatan kula, kalepatan tiyang sepuh kula, kalepatan para leluhur kula. Namung dhateng paduka kula nyuwun lan namung paduka ingkang kula sembah lan namung paduka ingkang saged ijabahi menapa ingkang dados donga panyuwun kawula. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para rawuh ingkang minulya ing budi. Saderengipun kula dherekaken pangrajik adicara salajengipun. Keparwa lajening adicara kula sigek langkung rumiyin. Saperlu atur kalundangan dumateng para kakang juru ladi. Pangaturaken pasugatan katur sagung para tamu minulya. Pramila apabila ing mangkih wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kaaturaken pasugatan kasuwun mugi wonten keparingipun anggrapi pasugatan kanthi mardikaning tunggalih. Kinarya hamiyat sepining swasana ing mangkih badhe katur larasing gending jawi lumantar juru pita swara ing pangajap saged anambahi raos ica sekica genir wiyono ngarapi pasugatan katur para kadang juru lati saha kadang panata pita swara sumoga. Yo tutup langsung. Sabyaning para rawuh kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan. Boten dangu malih bahagian punika badhe paripurna pinangka pratandha paripurnaning bahagian menawi pinanganten sarimbit jinajaran Rama Ibu kapanjika saking panggahan tumuli jumeneng wonten korining sasana bahagian. Saperlu hananti paring pangestunipun sagung para tamu. Namung sakdalinipun kula nderekaken hangancik adicara pantun kapareng kula ingkang piniji handharekaken lampahing adicara saestu nglenggono kathah ketirangan saha kalepatan ingkang boten adamel supa kalih sagung para tamu. Pramila kula namung saged
wohing kami kinus minuntel ronin klopo. Sedaya kegirangan soho kelepatan nyuwun kuging pakso. Dumateng Ibu Juru Pangadi Busono kasuwun hamratitisaken jengkarenipun pinanganten salimit saking Sasono Rinenggo manjing kapuraning Sasono Pahargyan. Dumateng kadang panato kita swara kasuwun hangiringi kanthi larasing gending udan mas. Ing wasana sumangga kula dherekaken hamungkasi bahagian ing siang punika kanthi hamemuji manjal maning sesakti Jaya Jaya Jayanti mugi rahayu ingkang samya pinanggih dirgahayu pinanganten sari pinangka panutuking agung kula hanaturaken suwun kondur mugi widodho ing marga ngantos dumugi punjuring panastya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jih, para kadang aturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindah boten pamarsanipun para dwija pamiji ingkang sampun kasebut undangan penggalih lan ugi ngaturaken ageng panuwun wonten ngarsanipun sedaya para kadang siswa kelompok 3. Salajengipun tanpa wirangi raos pakurmatan kula karana kawontenan kala wau wonten trouble mila tanpa wirangi raos pakurmatan kula dipun evaluasi rumiyin kalian Bapak Ibu dwija pamiji. Salajengipun mangke badhe kalajengaken kelompok sekawan. Monggo pun midhangetaken evaluasinipun saengga patrap panggih Dr. Yogyakarta ingkang langkung prayogi sae mangke badhe kawedhar dening panjenenganipun Bapak Trimargen Suwardana kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin kula badhe matur kan panjenengan sedaya. Nek panjenengan ngestreni pasamuan lajeng semanten niku acaranipun bosen napa boten? Jenuh napa boten? Jujur nggih. Yen kula bosen lan jenuh. Amargi acara itu panjang sangat tervakum. Menika yang tahunipun bubar sedaya. Nek nyata nerang peragaan. Nek peragaan menika badhe ndamel swasana yen pertunjukan saestu. Nah menika tahunipun bubar sedaya. Nah badhe kula tatan kula ya. Sepisan Pambiwara menika pengendali laku paniti laksana badhe panjang menawa pendek dangu menawa sekedhap wonten pambiwara ingkang lapana wau pambiwara panjang sangat maca sak buku diwaca kabeh suasane pati nah menika mboten pas. Mandharaken saben acara menika ringkes ning wosipun kenging. Lajeng nalika paraga mampah pambiwara nderekaken adicara boten kedah mandheg begegek. Lah yang salah besar lajengan tamu bubar. Lajeng nalika mung tinampi penganten khususipun penganten Jawa Gagah Solo Purworejo penganten menika tetap lenggah wonten ing sasana Panwiraja ingkang majeng namung panampi kaliyan pangapitipun lan tiyang sepuhipun. Terus penganten tetap lenggah mboten apa jujuk mara napa maju mboten.
Lajeng acara nika mboten kedah nenggo pambiwara maos utawi ngendika panjang sanget ming begeget tok ana suasana paku. Lajeng bibar nika saksampunipun milai adicara wiwit panun pasrah lajeng dipun tampi menika mboten wonten suasana vakum, harus mengalir banyu mili. Bibar dipun tampi panampi yen minggir nggih kan minggir tengen nggih lajeng kanthi angsuhipun ngajengaken mriki menawi gagah yuja sasampunipun dipun tampi penganten kakung menika nyerahaken sanggan arupi suruh ayu pisang ayu sanggan dipun tampi kalihipun dina menika mandhapi wonten asten ingkang nampani bibar menika mantenipun tembe mandhap putri pengantin kakung maju lajeng tiganya mboten dipun idak yujo dipun pernikahan ibunipun pengantin putri tutulke bathuke pengantin kakung lan tutulke bathuke pengantin putri lajeng dipun dawaken kanthi ngendika wis pecah pamore anakku. Menika mengalir terus boten nggo pambiwara. Nah, sasampun menika lajeng penganten nindakaken menapa akari dadi wiji lan panganan padha nggih. Sasampun menika rampung balangan gantal menika ingkang rumini kakung mboten barangke bathuke mboten barangke dukune dipaske jojo uluh hati ingkang maksudipun tumuju marang sliramu. Nek banter-banteran apa dhisik malah kena dukune nganten. Ya, malah nanti kalau bubar malah dadi karo dukune nganten ngene kakung. Lah menika dipunaken sasampunipun menika ingkang putri bales dipun dawaken dukul. Ateges pengantin putri menika setuju lan sumungkem dhateng kakungipun. Sasampunipun menika nggih maju kalihan. Lajeng mangke rasmana. Nalika mlampah wonten cucuk lampah nek Solo. Nek ngayuja wonten edan-edanan. Terus edan-edanan niku mboten lahan pertunjukan khusus mboten. Begitu gandengan langsung mawon edan-edanan maju langsung sisih dalan. Langsung aneh dalan ingkang liwat pengantin langsung melampah. Mboten nggo ningali pertunjukan saja mengenai kesel terus nampak anu pada sholah bawani berbagai studi monggo edan-edanan ngersiti sambal dalan lajeng sing yo ngantos dherekaken pengantin lenggah pengantin lenggah ingkang sepuh pengantin putri nyumanggaken pengantin pengantin lenggah pengantin beriku lajeng lajengipun mapak bisa. Dan betul-betul nembong macam dibalik rampung boten terus mengalir terus acara mapak bisa lenggah lajeng sungkeman adakan. Nah ini kalau sungkeman malih di persembuhan tiang sepuh wingi sampun kula sampun kula sarwe pengantin boten intil-intilan. Nah ini saat yang berbeda madhep badan kakung putri madhep melampah medal majeng mriki tumuju nggih tiang sepuh pengantin kapung. Lajeng sungkem bisa. Sampun mundur lajeng hawak panjang. Mboten intilan ana kursi mboten intilan. Mila nggih pengantin pun tetap jebar. Nek badhe pertunjukan khusus. Nek horizontal ya
nawahi upacara ingkang jangkep ya angel. Nika pinten-pinten tat ingkang perlu kula aturaken. Bisa malih kalau mengalir saben adicara menika pambewara njungguhaken ngendika ringkes wosipun adicara menika. Ning pengantin sampun manut lampah. Melampahipun manut wiramane gending. Dados mboten nggo pambewara maos saku ngantek rampung menika mboten. Supados tamu mboten lajeng ingkang pareng radi panjang menika Wursitawara kaliyan donga doa adungkara namung boten perlu panjang-panjangan pasrah panampi bisa cekapipun dimawon mengatakan ingkang dados panyaruwe kula mugi-mugi paragam tandhaipun saged njumbuhaken sehingga wekdalipun ringkes. Menapa menika tamunya boten sabar susu. Boten jeneng dipun wonten Solo sing kondangan yang kalian Jawa awet jam 3 tekan jam 3 sore. Terima Pak, tahun 7 gangsalannya tadi. Di 7 terima Pak wonten Solo. Kula nate ngapain ya Mbak? Terus tamu ya Mbak, ini ageng Jawi ya. Sambil untuk boten nampak. Mengatakan minangka tartan sakit kula terus dipun geraken mangke langkung sae. Terima kasih bila kami bandaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken ageng panuwun ingkang propindah boten pangarsanipun Bapak Imaden Suhartana lan ugi ngaturaken ageng panuwun dhateng kelompok 3 ingkang sampun babagan samodayanipun lan ugi para paraga ingkang sampun kapiji. Bapak Ibu lan ugi para kadang sedaya ingkang tansah kula hormati Dukapati Cara salajengipun menawi inggih paragan kelompok sekawan. Monggo kapuri hamrah titisaken samodayanipun siyaga ing karya tumuju wonten ing papan sakawit.